Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nuril huda wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum ahlut tuqa wal taqwa wan najah amma ba'du. Ila hadratil muhtaramil kiramil mukarramin sedaya para ulama ingkang tansah kula takzimaken. Bapak Ibu sedaya jamaah mushola al-muttaqin. Isra Mi'raj niku timbalanipun Allah datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah diperjalankan dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha. Niku namung Allah nimbali Rasulullah. Lah kados kula jenengan ngeten iki napa saged ditimbun timbali Allah? Bapak Ibu, ada 5 panggilan Allah ingkang masyhur, ingkang dipun bahas dening para ulama. Gusti Allah nimbali kula jenengan niku 5 hal. Sing pertama ingkang masyhur timbalanipun Allah inggih punika azan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man sami'al adzan wa lam yakul mithla ma qala al muadzinu yumna'u minas sujudi yaumal qiyamah." Sapa wong nalikane krungu adzan kok piyambake mboten jawab padha karo sing diucapno muadzin, fa innahu yumna'u minas sujudi yaumal qiyamah idza sajadal muadzin. Napa? Dalam tes 1 2 sampun. Kula wangsuli wonten pinten timbalanipun Allah? Asal. Sing pertama napa? Azan. Kanjeng Nabi dawuh, "Man sami'al adzan wa lam yakul mithla ma qala al muadzinu fa innahu yumna'u minas sujudi yaumal qiyamah." Sapa wong krungu azan terus piyambake mboten jawab padha karo sing diucapno muadzin, sok dina kiamat nalikane muadzin padha sujud, wong-wong mukmin padha sujud, maka tiyang sing mboten azan niku mboten saged sujud. Mboten jawabi azan niku mboten saged sujud. Terus samangke sing dijawabi sinten Bapak Ibu? Sing dijawabi niku suarane azan napa suarane muadzin? Nek suara azan Kuwatah Islamic Center krungu, Masjid Pacul krungu, Masjid Bajarejo krungu, jenengan terus sing dijawabi sing pundi? Masjid Al-Muttaqin krungu, rong gangguno ana masjid neh apa musala krungu, musolane krungu. Ngoten niku jenengan nggih jawab napa mboten? Insyaallah jawab. Sing dijawab sing pundi? Sing paling celak, sing liya-liyane yo gak mbok jawabi. Bapak Ibu ingkang wajib dipun jawabi inggih punika, sekiranya kita mendengar azan tanpa pengeras atau tanpa hal, cuma umpami muadzin niku menek teng menara utawa tempat tinggi, maka suara itu terdengar. Sapiro ya biqadril iktifa, kira-kira mawon, mboten enten kepastiane. Cara kira-kira 300 meter ya sing wajib dijawab, sing terdekat 300 meter niku. Adapun Masjid Pacul nggih jenengan mboten jawab, mboten napa-napa, jenengan jawab Masjid Pacul ya katok sampean. Kono krungu, Masjid Asmaul Husna krungu, kono krungu. Pun. Lah, maksude jawab niku mboten namung sekedar Allahu Akbar mboten. Tapi azan itu betul-betul panggilannya Allah. Bapak Ibu ngapunten, teng mushola Al-Muttaqin niki enten sing azan Allahu Akbar niku asline sing nimbali mboten si fulan, mboten sodikin, mboten solikin niku mboten, niku asline sing nimbali Gusti Allah. Pak, umpami jenengan angsal surat timbalan saking Bupati Bojonegoro, jenengan dipun suwun rawuh teng pendopo, ajeng dipun paringi hadiah 30 juta. Jenengan ditimbali bupati jam 10 pagi. Jenengan kira-kira rawuh teng pendopo jam pinten? Wah, jam 8. Ane sing jam 6. Padahal niku sing nimbali nembe
bupati, hadiahnya namung 30 juta. Adzan niki sing nimbali mboten namung bupati, gubernur, presiden, niki sing nimbali Allah, sing gawe jagat, sing gawe alam. Hadiahe sing nekani timbalane Allah mboten namung 30 yuta. Napa? Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Al falah niku artine 3. Keberuntungan, kebahagiaan dan kemakmuran. Wong kok ditimbali Allah, rawuh dateng timbalane Allah, wong ku dikeki 3. 1 ati sing ayem. Nomor 2 urip sing beruntung, nomor 3 urip sing makmur. Jenengan ditimbali Allah setengah rolas luah 5 menit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jenengan rawuh jam pinten kira-kira? Kalih welas nek teko. Ana sing ra teko bareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika kula jenengan mireng adzan dijawabi Allahu Akbar, Allahu Akbar, jawabin apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, jawabin apa? Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jawabin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, sabadane jawab asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Kanjeng Nabi dawuh. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sami'an nidaa faqabbala ibhamaihi." Barang siapa yang mendengar adzan, kemudian dia mencium kedua jempolnya, fawadha ala yaminihi, kemudian dia meletakkan di sebelah tangan kanannya, wa qala marhaban bi dzikrillah ta'ala qurrata a'yunina bika ya Rasulullah. Barang siapa ketika mendengar azan, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jenengan terus jawab asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kemudian jenengan ngeten, tangane ngeten, jempolane ngeten, marhaban bidzikrika, marhaban bidzikrika qurrata a'yunina ya Rasulullah. Apal munan napa? Marhaban bidzikrika qurrata a'yunina bika ya Rasulullah. Terus jenengan sebul, terus usapkeun meripat. Fa ana syafi'uhu yaumal qiyamah, maka aku yang akan memberikan syafaat orang itu besok di hari kiamat. Wa qaiduhu ilal jannah, dan aku yang akan membawanya sendiri nuntut maring swarga. Dan banyak fadilah dalam hadis ini. Sapa wong krungu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, terus jenengan jawab asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, marhaban bidzikrika qurrata a'yunina bika ya Rasulullah. Gampangane, alah kok wangel ya Arab-Arab wis ngeten-ngeten. Ya Allah, mugi-mugi jenengan maringi syafaat kula, maringi dipun paringi syafaati Rasulullah, terus diwasapno ngono wae. Tapi sing apik wong hadise ngoten, engko yang diarani bid'ah ora ana Jawane. Hadise unine marhaban bidzikrika. Pripun monggo sarang-sarang, marhaban bidzikrika qurrata a'yunina bika ya Rasulullah, terus diusapke. Maka orang itu akan terjaga matanya dari kemaksiatan. Orang itu akan terjaga penglihatannya, akan sehat penglihatannya sampai beliau kapundhut, dan sebelum meninggal dia akan melihat tempatnya di surga. Allahumma jenengan nggih mumpun nate nglakoni ngoten niku. Lah ayo wis engko dilakoni. Nggih. Setunggal timbalanipun Allah ingkang pertama inggih punika azan. Lah maksudnya Gusti Allah nimbali kula jenengan, Gusti Allah niku kangen kalih kula jenengan. 5 waktu niku sebagai ungkapan kangene Allah dateng kawulane. Lah wong nek kangen nek ora diobati, Masya Allah. Tapi nek diobati kula jenengan rawuh, jenengan ditingali kanthi peninggal rahmati Allah teng ngriku, jenengan hadir wonten salat jamaah. Mulane Kanjeng Nabi dawuh salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah. Barang siapa yang menghadiri sholat jamaah, maka itu lebih baik daripada 27 lebih baik daripada sholat sendirian. Makanya cororiin Bapak Ibu, para sahabat Sayyidina Umar bin Khattab niku nate badhe jamaah sholat zuhur piyambake terus nilai kebun-kebun, ndelok ijo-ijone kebun kurma seneng, mendengar sahabat Bilal Allahu Akbar, dia bergegas ke Masjid Madinah. Tapi ternyata karena jarak antara kebunnya Sayyidina Umar bin Khattab kali Masjid Madinah niki agak jauh, ternyata sampai di Masjid Madinah sholat asar sampun dipun lampahi.
Sayyidina Umar bin Khattab keliling, sapa sing gum jamaah salat ngasar, ayo melu aku. Sapa sing gum jamaah sama salat asar, ayo jamaah karo aku. Keliling teng Madinah, tidak ada satupun orang yang belum salat jamaah. Sedaya sampun nglampahi salat jamaah. Teng mriki nggih ngoten nggih, yo golek wong sing ra jamaah yo angel ngono ya. Nah, alhamdulillah. Kok mirip-mirip Madinah kene. Masya Allah. Akhirnya penyesalan Sayyidina Umar bin Khattab niki maghrib yang mbake matur kalih Rasulullah. Ya Rasulullah, ushiduka ya Rasulullah, aku saksikan atas engkau ya Rasulullah bahwa kebun kurma yang menyebabkan aku meninggalkan sholat jamaah ya Rasulullah, aku infakkan fi sabilillah. Gara-gara ninggalno jamaah sholat asar pisan, kebun diinfakno fi sabilillah. Jenengan nek tiru Umar bin Khattab yakin bangkrut, Mas. Mboten niki namung mengukur jarak kesolehan kita dengan para sahabat begitu jauh. Makanya niki ayo dimenke salat jamaah. Sing pertama timbalanipun Allah inggih punika adzan. Sing nomor kalih timbalanipun Allah inggih punika haji lan umrah. Al hajju asyurum ma'lumat faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Niki sakderenge kula nerangaken tentang fadilahipun haji. Dadi haji niku sebagai pembanding daripada kefakiran ingkang dipun paringaken kawulane Allah dateng tiang fakirnya ten Bapak Ibu. Gusti Allah nek seneng kalih tiang niku dijaga dari semua kemungkaran. Di antarane cara sing paling gampang niku ndadekno kawulane fakir. Kanjeng Nabi dawuh, al faqru syainun indan nas wa azyanu indallah. Kanjeng Nabi dawuh fakir itu munggo menungso ketoke Allah. Tapi munggo Allah itu penghias. Bapak Ibu benjing nalikane teng ora-ora mahsyar, niku jarak antara matahari dengan kita niku berbeda-beda. Ono sing 6 cm, ono sing 6 meter, ono sing 600 meter dan sebagainya. Dan ada orang yang diberi perlindungan oleh Allah. Dan di antara mereka itu nanti menyaksikan ada satu istana yang sangat tinggi megah, Ketika ditanyakan itu istananya siapa? Apakah istana para nabi, para rasul? Boten. Niku istanane sinten? Istana orang-orang yang fakir ketika di dunia tidak punya pangkat, tidak punya harta, tapi dia ridho dengan keadaannya. Jadi wong melarat gak duwe-duwe, niku panggonane petit, swargane aduh, tur nikmat di sawah. Penak sugih atau penak fakir kira-kira? Gak patek ini. Besok orang fakir niku orang yang pertama masuk surga. Soalnya wong sugih-sugih niku bengi dihisab, pertanyaannya akeh, Pak. Wong fakir ning alam donya iku padha karo wong ra duwe dhuwit mlebu Indomaret. Klengak-klengok, metu pendusul ngono tok, Pak. Ora ditakoki kasir, ora dikongkon bayar, wong ora duwe. Besok orang fakir meninggal ditanya pertanyaannya siji, gajine bojomu piro? 50.000. Untuk apa? Makan, sisanya habis wes surga, gak ono hisab. Mas Imam gajinya piro? Wah iki akeh iki. Dari mana, untuk apa, kemana saja? Akeh timbangane, Pak. Makanya orang fakir itu besok cepet mlebu swarga. Bahkan ada yang meriwayatkan berapa ratus tahun antara jarak orang fakir dengan orang kaya. Jadi wong sugih karo wong melarat niku atusan tahun cepet wong melarat mlebu swarga. Berarti penak bojo melarat atau sugih, Bu? Mbah rane sing nyanter. Modele dijak melarat kok angel ngono sampean. Akhirnya karena jongglang antara derajatnya orang fakir dan orang kaya, maka Allah memuliakan juga aghnia. Allah memberi kehormatan juga kepada orang-orang kaya dengan apa? Memanggil mereka dengan ibadah yang namanya haji. Jadi haji niku timbalane Allah dateng tiyang ingkang mampu sebagai pembanding derajate wong fakir perkara mboten gadah napa-napa. Al hajju asyurum ma'lumat faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Makane ngapunten Bapak Ibu, ibadah sing mambu dosa niku haji. Umroh niku ibadah sing ijek iso nggawa dosa. Salat kita langsung berhubungan dengan Allah. Gak ono dosa ing dalam salat. Wong salat gak iso nglakoni maksiat. Tapi haji niku ono dosane, Pak.
Jenengan nate mireng ana wong makelaran salat mireng napa mboten? Mboten. Tapi nek makelaran umroh haji enten apa mboten? Kata. Urung mangkat haji wis dimakelari, Pak. Wong saya itu pernah ketika bapak saya pun serati sepuh diparani wong oknum, Ustadz ini Ustadz bayar sekian, bapak jenengan langsung berangkat tahun ini. Lho ono Pak makelaran haji niku, Pak. Jenengan pernah mendengar orang korupsi sholat di penjara gara-gara sholat enten? Tapi wong di penjara gara-gara kaji enten? Kathah, Pak. Itu tidak hanya wong makelaran haji. Haji itu satu ibadah. Mulane ibadah wong sugih niku yo rawan, termasuk haji niku yo ibadah. Tapi saapi-apike haji niku tetep enten kadang enten maksiate. Makanya didhawuhi kalih Allah, "Faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Wong sekali siap nglakoni haji, mongko wong iku ora oleh nglakoni rafat, ora oleh nglakoni fusuk, ora oleh jidal. Pun kula lajengaken. Mugi-mugi kula jenengan sedaya ditakdir Allah saged nglampahi umrah lan haji Allahumma. Nomor 1 timbalane Allah ingkang masyhur napa? Adzan. Sing nomor kalih haji lan umrah. Sing nomor 3 timbalane Allah inggih punika kematian. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Al mautu jasrun yusilul habib ilal habib." Kematian itu satu jembatan yang mengantarkan satu kekasih kepada kekasih yang lain. Jadi Bapak Ibu kulon jenengan kapundhut niku kulon jenengan nemui Allah. Kulon jenengan kapundhut niku berarti kulon jenengan ditimbali Gusti Allah. Wong mergawe urung karo anak sugih, wong sekolah mondok urung karo anak pinter, tapi nek wong urip mesti mati. Kapan kematian itu dirahasiakan oleh Allah? Kenging nopo kematian itu dirahasiakan, timbalane Allah sing kematian iki dirahasiakan supados kula jenengan iki siap-siap cawis-cawis sak wayah-wayah mati. Ngeten iki mangke mantuk enten sing mati nggih mboten ngertos, Pak. Kula nate teng musala pinggire Sumberjo, Sumberagung. Talun tasik medalem ngidul Margo Agung. Desa Margo Agung Kecamatan Sumberjo. Nggih ngeten iki, Pak. Nggih teng musala ngeten iki. Nggih ngirit ngenten iki mboten enten panggonge mboten napa padha, sepelek ngeten iki, Pak. Lah payah Pak Yai Sunan dek wau Pak Supaat nek teng mriku Pak Yai Sunan sambutan. Ngoten niku ana bocah disendeni karo Pak Li'e. Senden ngeten. Kak sampean disendeni Pak Dene sampeyan kok betah ora mbok gugah. Pun kersane Pak Yai, Pak Den iki ketingale kesel bakdo ngedos. Pun mangke nek Pak Toha munggah kula gugahi. Pak Yai Sunan iki sambutan malih. Tapi kok pucet ya ngoten. Akhirnya mboten serantan mik niki diselehke, Pak Yai Sunan mandhap, ponakane kengken minggir, Kak, minggir, Kak, minggir, Kak. Pak Dene tasik ndedeng ngeten. Disenggol ambruk. Ditingali irung innalillahi wa inna ilaihi sampun kapun. Hati-hati sing senden hati-hati lho. Ana wong wayah ngaji senden mati ku ana, Pak. Nggih. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh barang sing duweni nyawa bakal nekani sing jenenge mati. Kapan kematian kita dirahasiakan oleh Allah? Ana wong senengane ngaji, Kanjeng Nabi dawuh kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Setiap orang itu dimudahkan oleh Allah kemana dia akan diciptakan. Kalau dia diciptakan menuju surga, maka kesehariannya itu sing dilakoni digampangno panggonan-panggonan sing menuju surga. Digampangno salat jamaah, digampangno maca Quran, digampangno zikir, digampangno sak piturute. Oh, itu berarti dia sedang dimudahkan untuk menuju surga. Matine kebiasaane, Pak. Wong ahli maca Quran deres Quran, matine ya pas wayah deres Quran. Wong kok senengane ning Kalisari, matine wayah ning Kalisari, Pak. Utawa bar kokono lagi mati ngono, Pak. Dalam Rione pancen Kalisari. Rumahnya siapa? Yang meninggal. Lah iya. Mboten Pak, mati niku ora peduli panggonan. Ana wong Jenegara mati teng Lamongan nggih biasa, wong Lamongan mati ning Jenegara ya biasa. Dokter rumah sakit, penggaweane ning rumah sakit, matine jebule ora ning rumah sakit, ning masjid nggih kathah, Pak. Jadi mati niku mboten peduli umur, bocah cilik ya mati ya pantes, enom, perawan, wong tua ya pantes.
Ora peduli jabatan, terus nek presiden matine suwe ya ora, Pak. Masuk kiai ya mati. Masuk ketua TPA ya mati, Pak. Waduh, Pak. Kapan dirahasiane kali Gusti Allah? Kenging napa kok dirahasiakan supados kula jenengan iki siap-siap cawe-cawe sak wayah-wayah mati. Terus kenapa? Sakniki rahasiane ana kematian. Ibnu Athaillah Sakandari teng kitab Hikam niku bahas kematian itu satu wilayah aslinya mboten mati, Pak, hanya ngalih panggonan. Sekali manusia diciptakan oleh Allah di zaman azali di alam arwah, niki teng alam arwah, hanya Allah ingkang pirsa. Bakdo teng alam arwah terus teng alam kandungan. Bakdo teng alam kandungan terus teng alam dunia. Bakdo teng alam dunia terus teng alam barzah. Bakdo teng alam barzah terus teng alam akhirat. Ngenteni kiamat. Loh, perpindahan alam ini hanya perpindahan, cuma wong-wong nek ndarani mati. Kenging nopo kok harus ada kematian untuk menyempurnakan nikmatnya bagi orang mukmin? Karena mulai zaman azali teng alam arwah niki sak titik ingkang Allah ingkang pirsa terus mundak luas teng alam kandungan. Ngapunten, alam kandungan niki luas napa sempit? Sempit bagi wong ning alam donya, Pak. Bagi sing ngalami luas, Pak. Nggih buwetah teng mriki. Nggih nyaman. Ibuke renang gak ora klelep kok, Pak. Nggih biasa, bahkan ada yang 10 bulan urung lahir biasa. Nah, alam dunia bakdo teng alam kandungan terus lahir ning alam donya. Alam donya niki luas napa sempit? Ayo, alam donya niki luas napa sempit? Sempit bagi wong sing ning alam kubur, Pak. Bagi wong ning alam kubur roh sampeyan buwetah ning alam donya bingung, Pak Dek, Pak. Kok betah ning alam donya rekosane ngono, golek sego sak piring polahe gak karo-karuan. Nyambut gawe ra ngerti wayah. Bojo judes mara tuwa cerewet, penake apa donya kuwi? Ya ngeten lho perbandingane. Alam kubur dibandingno alam donya niku padha karo alam donya niku alam kandungan, alam kubur niku padha karo alam donya sak mangke. Jadi semakin kesini semakin luas, semakin luas, semakin luas. Jadi para rasul, para nabi, para ulama, kiai, ustad mpun ngrasake, Pak. Ning alam kubur niku nikmat. Kuwe enak ning alam kubur niku. Ning alam kubur niku mboten enten mara tuwa judes gak ning tangga maedu, Pak. Ning kono iku mau ngunduh amal saleh, kuwe enak ning kono. Jenengan mboten percaya, mboten pengin jajal rong minggu mawon kan. Khalid bin Walid, jenengan tingali makalah-makalahipun Khalid bin Walid, sahabat Khalid bin Walid mengatakan malam terindah bagiku adalah malam kematian itu. Malam yang aku nantikan, malam yang aku impikan adalah malam di mana aku bertemu dengan Tuhanku. Jadi wong para sahabat niku ape mati nu suwen petok Kanjeng Nabi, petok Allah, ketemu amale. Gak patek paham, pun ngeten-ngeten. Niki pas wayah Jawa, cara ndonga-ndongane jenengan mustajab. Umpama sampean karo Gusti Allah dikeki umur dawa ngoten jenengan jawab umur dawa pinten, Pak? 50 kurang napa mboten? Kurang. Swidak. Kurang napa mboten? Cek kurang. 70. Mikir pisan. 80. Enek sing njaluk 90 umur dawa. Umur 90 ape la opo, Pak? Wong umur 90 ngilonani wedi. Ki sapa? Untu wis ra duwe, awak wis kirut kabeh, terus ape la opo ning alam donya suwe-suwe ape la opo? Jajal jenengan angen-angen, ning alam donya sing paling penak apa jajal? Jajal angen-angen ning alam donya sing paling penak apa? Ora roh penake sampean. Mangan sate enak napa mboten? Enak. Umur 80 ya cek enak, Pak. Lah nggih. Kumpul bojo niku penake ra kaprah, Pak. Nek tiba hati seneng, penak, Pak. Umur 80 ya cek iso ngayahi sampean. Lah terus urip ning alam donya suwe-suwe lah apa?
Makanya Allah terus menciptakan satu alam yang namanya alam akhirat, wal akhiratu khairu wa abqa. Sing alam akhirat iku luweh apik, luweh abadi dibanding alam dunia. Jenengan boten sak kuwatir. Pun pertanyaane ngeten, sing hadir teng mriki sedaya rak tiyang mukmin nggih? Insyaallah, Allahumma amin. Cara Imam Ghazali ana wong mukmin ditakoki, "Kowe wong mukmin ta ora?" Insyaallah. Ngoten niku dipertanyakan. Wong iman kok dipertanyakan insyaallah kuwi piye? Ya iman ngono wae lho. Wong iman itu takrir, ngoten nggih. Oke, cara Imam Ghazali sampean dibantai muni insyaallah. Pun kula baleni, kula jenengan ingkang hadir iki ikrar. Kita yang hadir di sini itu ikrar, kita beriman apa mboten? Beriman, ikrar. Wong iman, wong Islam niku panggonane kira-kira swarga napa neraka? Swarga. Ad-dinu in apa? Innad-dina indallahil Islam. Wa makhtalafa alladziina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Agama yang paling benar menurut Allah adalah Islam. Dan semua agama yang dibawa Rasul dan Nabi itu agama Islam. Jenengan aja tangkut Nabi Adam agamanya apa ya Islam. Nabi pembawa keselamatan. Nabi Nuh agamanya apa? Islam. Semua rasul dan nabi itu agamanya Islam. Cuma ono agama Yahudi, agama Nasrani itu sebagai julukan pengikutnya. Oke, agama yang benar itu agama yang samawi yang dibawa oleh nabi dan rasul. Kira-kira wong Islam niku panggonane swarga apa neraka? Swarga, yakin nggih? Mangko la ilaha illallah mukhlishon bi qalbi dakhala jannah. Barang siapa yang seumur hidupnya walaupun pernah mencuri, walaupun pernah berzina, walaupun pernah melakukan dosa, selama dia masih Islam, tidak murtad, tidak kafir, maka dia tempatnya di surga. Allahumma. Tapi pertanyaannya siji, Pak. Kira-kira mampir dhisik apa ora? Kira-kira ngoten mampir dhisik napa mboten? Sing rapate PD ya mampir, sing PD ya mboten. Lah umpama kok ana wong mukmin, ana wong Islam mampir ning neraka itu bukan karena Allah benci terhadap umat Islam, mboten, Pak. Umpama ana wong mukmin saking katahe maksiat kalih Allah dilebokno neraka, itu bukan karena Allah benci, itu justru saking cintane Allah dhateng tiyang mukmin. Mboten paham, ngeten. Umpama swarga iku tak ibaratno kaya lemari sing anyar gris. Lemari sing anyar. Kira-kira Pak Bu, sing dilebokno lemari anyar gris niki kira-kira kelambi sing wis resik setrikanan limit apa kelambi sing gak bolinet? Kesetrikanan limit sing gak bolinet diapake? Diumbah. Sampeyan nguceke kelambi gak bolinet arep dilebokno lemari iki perkara getheng apa perkara seneng? Seneng. Mas yo kelambiku gak bolinet lak, ki tak senengi. Diucek ora resik digeblok iki urang resik lebokke mesin cuci. Mesin cuci diusap cek kurang resik, dikai isoklin baik clean, diperes, bar diperes dipeme, bar dipeme disetrika, bar disetrika dilebokke lemari. Jenengan banjenge ngoten. Plek. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Besok wong-wong sing takwa itu oleh Allah dimasukkan ke dalam surga niku zumara, rombongan. Mboten piyambak-piyambak, mlebu swarga niku napa? Zumara. Zumara niku rombongan. Rombongan niku ana sing mimpin, Pak. Contoh, mushola al-mutakin niki sing mimpin sinten? Sing ngimami sinten? Pak Pairan. Kok oyo-oyoan to? Pak Fairan. Itu dari bahasa Arab fauron. Fauron itu wong sing cepet. Terus ditazhir ikut wazan fa'ilun dadi fairun. Dijawabno dadi fairan. Mulane wong ini cepet-cepetan, Pak. Nggih. Mboten niku namung aku. Mboten benjing sing imami mushola al-mutakin niki Pak Fairan niki nyekeli gendera, Pak. Jenenge li, Pak. Gendera niku tulisane al-muttaqin. Makmumnya ada di belakang. Makmumnya ada di belakang. Orang yang sholat jamaah bareng ada di belakang. Orang yang ikut taklim bareng ada di belakang. Orang yang ikut kajian bareng ada di belakang. Pak Pairan mlebu swarga, Allahumma. Makmum-makmume malu mlebu swarga, Allahumma. Ana tanggane Pak bengok-bengok.
Pak, kula nderek. Karo malaikat itu disempar wong ra tau sapa musala kok nderek piye. Mboten saged. Lah nggih niku jenenge zumaro. Zumaro niku napa? Rombongan. Lah akhire bahaya gilirane wong. Kula nggih nderek salat jamaah. Iya. Kula nggih nderek kajian. Iya, ana catetane. Lah kok jenengan tahan? Karo malaikat, kamu punya dosa yang dosa ini harus dibersihkan. Dosa napa malaikat? Medit lho. Kayebloki karo malaikat supaya dosa medit iki rontok. Niki malaikat niki Allah ngebloki wong iki ngrontokno dosane medit supaya arep dilebokne swarga. Niki kira-kira gething apa perkara cinta? Cinta, Pak. Iya bloki cek kurang resik ning neraka diutes-utes diobong diresiki. Tapi ning kono gak ning soklin baik, Lim. Anane klabang kores kala jengking badhe niku terus diperes bar diperes dipeme, bar dipeme disetlika, bar disetlika dilebokke kok lemari ae. Iki wis swarga kok lemari ae. Swarga. Ini tujuan kematian. Makanya kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku sampean ijolke dhuwit 1 miliar mboten enten bejajine. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sampean ijolke dhuwit 1 triliun, maka 1 triliun mboten enten nilaine dibandingkan la ilaha illallah. Kalimat tauhid la ilaha illallah sampai ijolke jabatan donya sak isine semua tidak ada nilainya dibandingkan dengan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing pertama timbalanipun Allah nggih punika adzan, sing nomor kalih haji umroh, sing nomor 3 kematian, sing nomor sekawan jihad. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billahi wal yaumil akhir wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Orang-orang yang beriman, apakah aku ingin menunjukkan kepada kalian satu perdagangan yang tidak akan pernah merugi, yaitu ketika kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya dan kamu berjihad di sabilillah. Bapak Ibu ngapunten, jihad itu dari kata ijtihada, artinya bersungguh-sungguh memayahkan diri untuk mengharapkan ridhonya Allah. Jihad kalau dulu diartikan perang, kalau jihad ada 2 di Indonesia ini. Jihad fi daril harbi, jihad di masa peperangan, seperti yang akhir-akhir ini terjadi antara Rusia dengan Ukraina. Kalau itu terjadi di negara kita, semoga tidak. Misalkan kita diserang oleh negara kafir, maka kita berjihad, membunuh, mengusir mereka. Itu namanya jihad di daril harbi, dengan membunuh dan lain sebagainya. Mengusir, membunuh. Kemudian kalau di daril aman, seperti Indonesia ini, jihad di negara aman. Itu dengan 2 hal. Yang pertama mungkin dengan jihad politik, wong Islam kudu dadi pemimpin supaya tatanane Islam luwih gampang. Nek Islam dipimpin karo wong sing ora Islam, maka tatanan Islam akan menjadi sulit. Ngene dianu. Yang kedua, jihad ekonomi. Artinya apa? Wong Islam nek iso sugih supaya iso menguasai sektor-sektor pasar. Lah nek ora iso jihad politik, ora iso jihad ekonomi, jihad yang paling a'zam adalah jihad melawan hawa nafsu. Fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Barang siapa yang takut kepada Tuhannya dan dia mengetahui derajat Tuhannya dan dia menjaga dirinya dari nafsunya, maka surga tempatnya. Allahumma amin. Makanya termasuk sekedap malih kula jenengan niki ajeng memasuki bulan Ramadan niki diantaranya adalah untuk menahan hawa nafsu. Nafsu makan itu seperti nafsunya para binatang. Jadi nafsu ini bagi loro, dhuwur ngisor. Nafsu udel menduwur mangan jabatan sapi turu rakus. Nafsu mengisor, nafsu binatang. Nafsu binatang itu contohnya kaya apa? Lah menghilangkan sifat-sifat kebuasan binatang dalam diri kita.
Sapa wong kok iso ngempet udel mengisor, udel menduur, maka dia menjadi manusia yang sejati. Karena apa? Bisa menahan hawa nafsunya. Ibu bapak, dulu itu ada seorang ulama yang bernama Abu Bakar. Beliau hidup di Baghdad. Tapi julukan Abu Bakar ini Al-Miski. Namanya Abu Bakar Al-Miski. Abu Bakar yang bau keringatnya seharum minyak misik. Padahal santri-santrinya dan orang-orang saat itu tidak pernah melihat Abu Bakar menggunakan minyak misik. Tapi bau keringatnya seharum misik. Akhirnya para ashabnya, para pengikut dan para santrinya bertanya, "Syekh, apa yang menyebabkan engkau mendapat karomah kemuliaan dari Allah sehingga bau keringatmu seharum minyak misik?" Syekh Abu Bakar niki bercerita, "Nak, ketika aku mondok, ketika aku di pesantren, depan rumah itu saya punya tetangga wanita yang cantik, seumuran. Tapi oleh Allah dijadikan wanita ini wanita fasakoh, wanita yang buruk, wanita yang suka menggoda. Ini tidak sekedar menggoda, Pak. Membuka DO. Jadi wong lanang tuku, wong lanang moro tuku. Piye nek bahasane ya? Pelacur, Pak. Pelacur. Jadi adol serabeh ngoten niku, adol serabeh pelacur. Iya, bingung aku nek cerita ngeten iki. Akhirnya laris, Pak, karena dia cantik, laris karena sumeh, laris, Pak. Kemudian Abu Bakar ini pulang dari pesantren ngajar ngaji, TPA, TPQ, Al-Quran, kitab-kitab. Akhirnya wong sepuh-sepuh buka majlis taklim sehingga rumahnya Abu Bakar ini rame. Karena fastabiqul khairat, ketika kebaikan ini muncul, maka kemungkaran akan menurun, Pak. Jadi orang itu mau jajan di situ sungkan. Ono wong ngaji cah yo sungkan. Zaman dulu belum ada WA loh ya. Belum bisa semayan ke sana, orang datang, Pak. Akhirnya pelacur depan rumah ini marah. Ini gara-gara Abu Bakar mulang ngaji, saiku aku sepi ora pati payu. Pembantunya dipanggil, "Mbok, enten apa, Mbak?" Gara-gara Abu Bakar kalau saiki daganganku ora payu. Lah dagangan apa, Mbak? Halah kowe ya wis roh kok. Terus pripun, Mbak Yu? "Mbak, malam ini habis isya tolong Abu Bakar itu dikasih tahu, paringi kabar nek diundang kenduren, diundang bancaan neng omahku." "Nggih, Mbak, siap." Akhirnya Pak Abu Bakar, "Nggih, Mbak, wonten napa jenengan diaturi ngajenge griya supados mangke bakda isya mriku wonten undangan." "Oh, nggih, wong diundang tangga, Pak." Hadir. Bareng hadir ternyata Abu Bakar ini sendirian. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Monggo mlebet lungguh, Pak. Bareng melonggah, pelacur ini ngunci kamar, ngunci pintu, jendela dikunci, pintu kuwabe dikunci. Pelacur ini di depan Abu Bakar. "Abu Bakar, nggih, Mbak. Sampeyan ngerti enggak gara-gara sampeyan saiki aku ora payu." "Lah payu napa, Mbak?" "Halah, sampeyan mesti wis ngerti. Gara-gara omahmu rame, saiki omahku sepi." "Lah terus pripun, Mbak?" "Tak kei tawaran loro. Siji, aku ya butuh duit, nomor loro aku ya butuh tersalurkan nafsuku." "Lah pripun to, Mbak?" "Ngene, tawarane loro. Siji, ayo selingkuh karo aku. Kalau sampean purun selingkuh karo aku, ini rahasia kita berdua, tidak ada yang tahu. Sing nomor loro, nek sampean ora gelem selingkuh karo aku, sampean ape tak kunci ning kene, aku arep metu kok mburi, aku bengok-bengok sak kampung, Abu Bakar ning omahku, Abu Bakar merkosa aku, Abu Bakar merkosa aku." Ngoten. Namamu jatuh, namamu akan dikenang buruk oleh masyarakat di kampung ini. Cara sampean ngono kira-kira milih sing nomor siji to loro kira-kira. Iki piye? Kalau selingkuh hanya kita yang tahu, kata siapa? Allah Maha menyaksikan perbuatan kita. Tapi seandainya aku tidak mau berselingkuh, nurutin nafsune, maka namaku akan hancur. Akhirnya Abu Bakar jawab, "Ya wis, Mbak Yu, aku siap selingkuh. Tapi aku kawit isuk mau rong adus, ambuku ra enak, aku tak adus dhisik ning ndi kamar mandine." "Ya Abu Bakar, aku yo seneng wong lanang sing wangi-wangi. Ning mburi kae kamar mandine. Ana kresek, Mbak. Ya iku nggo apa wis tak gadah lah." Mlebu, Pak, nggawa kresek plastik.
Ternyata di kamar mandi Abu Bakar niki mboten adus, tapi buang air besar, Pak. Bebucal. Cara bahasane Jenegoro ngising, Pak. Lah niki taeke niki ditadai kresek, Pak. Bareng ditadai kresek piyambake cewek, beto cewek niki taeke niki doser-oserno niki, Pak. Oh, ser-oserno rayu, ser-oserno awak kabeh kuning kabeh, Pak. Terus baju dipakai. Terus akhirnya dipanggil, "Monggo, Mbak, monggo kalih kula." Keluar labek ape dirangkul, mutah-mutah ambune ra enak, Pak. Keluar kamu, keluar kamu. Abu Bakar keluar ini dalam keadaan senyum. Ya Allah, terima kasih engkau menjagaku dari fitnah perzinahan. Sejak saat itu nak, kemudian aku mandi. Setelah aku mandi sejak saat itu, bau keringatku oleh Allah dibuat seharum minyak misik sampai hari itu. Mulane jenengan ngapunten nek dijak selingkuh carane ngono, Pak. Mana kamar mandi mana? Satu, panggilannya Allah napa? Adzan. Sing nomor loro? Haji umroh. Sing nomor 3? Kematian. Sing nomor 4? Jihad. Jihad yang paling besar adalah mengalahkan hawa nafsu. Yang kelima adalah puasa. Puasa ini disebutkan oleh Rasulullah, al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar. Surga itu merindukan 4 golongan. 1, talil Quran, orang yang membaca Quran. Makanya tulung sing teng mriki aja kok cah cilik-cilik tok sing ngaji baba. Mestine wong tua-tua barang, Pak. Alhamdulillah. Tahlil Quran. Ojo akeh-akehan kok koyo partai politik akeh-akehan. Ngaji iku sing penting ikhlas, damel sangune mati. Ojo sampai wong Islam pisan ning alam donya gak iso maca Quran. Iman-imani, Pak. Wong Islam ning alam donya pisan kok gak iso maca Quran bangeten. Di samping ngapunten program teng Bojonegoro kula ada program pemberantasan buta huruf baca Quran. Saya punya masis taklim di Bojonegoro sekitar 49 TK, Pak. TK niku taman kawak-kawak. Yo kanggo wong tua-tua ada 49 desa sampai hari ini dengan metode Al-Abror kula. Terus di samping niki kula ada program pemberantasan anak-anak yang tunanetra jangan sampai tidak bisa baca braille dan jangan sampai tidak bisa baca Quran. Apalagi kalau bisa hafal Quran. Alhamdulillah ada 2 anak yang sudah khatam dalam keadaan tunanetra. Ketika kalau tangkleti sampean kok ngoyo ngapalne Quran ning ngopo, Mbah? Sok nek mlebu swarga Pak Yai kula niku kepingin roh hurufe Quran niku kaya napa. Anak-anak yang tunanetra niku kepingin ningali huruf Quran yang ketika dibaca penuh dengan keindahan, suaranya syahdu menyayat hati, niku kepingin ningali huruf Quran niku teng swarga, Pak. Jenengan sing sakniki kalih Allah diparingi penglihatan 2 mata, apa bendina ya nyawang Quran sampean? Kira-kira akeh ndi nyawang Quran karo nyawang WA-ne, Pak? Lah. Ya wis lah, ayo mulai dikurangi. Sering kula niku ditangkleti ustaz anak kula kecanduan HP. Nek anake kecanduan HP, ibu karo bapake mesti setel. Nek kepingin anak gak kecanduan HP, jangan pernah bermain HP di depan anak. Oke, talil Quran. Wa hafizil lisan, dan orang yang menjaga lisannya. Wa mut'imil ji'an, dan orang yang ahli bersedekah. Wa shaimina fi Ramadan, fi syahri Ramadan, dan orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh menceritakan dari firman-Nya Allah. Qala Allah taala as-saumu li wa ana ajzi bihi. Kalau ibadah yang lain itu ada hitungan amal pahalanya. Iki dilipat gandakan 10, iki dilipat gandakan 100, ini dilipat gandakan, itu ada hitungannya. Tapi khusus puasa, wa ana ajzibihi. Puasa itu hitungannya enggak ada yang tahu, hanya Allah sendiri yang tahu. Saking mulyane napa poso. Lah niki sebentar lagi mugi-mugi kula jenengan sedaya menangi ulan Ramadan, saged nglampahi sempurna ulan Ramadan, dan amal-amal ibadah di bulan Ramadan ini disempurnakan. Allahumma. Wa qala Nabi li shaimi farhatani yafrahu bihima. Wong poso niku punya 2 kebahagiaan. Kebahagiaan yang apa? Pertama, farhatun inda iftarih wa farhatu inda liqa'i rabbih. Yang pertama adalah kebahagiaan ketika kita berbuka puasa.
Dadi wong poso niku Masya Allah nek ape buka nikmate mboten napa. Wayah awan jam 2 kabeh disediani kene ana wedang jahe, ana susu, ana Masya Allah. Iwak pitik ana, iwak lele ana, kabeh kaya-kaya ape dipangan. Padahal puasa itu, inti dari puasa itu adalah untuk menjaga nafsu. Mangan sekedare, nek pingin enak monggo, tapi nek wareg ojo. Nek pingin enak monggo, tapi nek wareg ojo. Soalnya wong poso kok wareg siji nyebabno penyakit, nomor 2 mesti aras-arasen traweh. Teng mriki nggih ngoten nggih Pak Sufaat nggih, semangat mulai awal sampai akhir. Semakin maju napa mboten? Maju sampai piye? Maju kegiatannya, taklimnya dimajukan, tadarusnya dimajukan, kegiatan amal solehnya dimajukan. Kalau bisa takmir musola mengadakan misalkan belanja gratis bagi yang jamaah sholat subuh di sini. Jadi nggowo bakal jangan dewi-dewi. Mesti karek juko sing belanjano takmire, Pak. Setuju napa mboten ibu-ibu kira-kira ngoten niku. Bar jamaah subuh terus sak jejer-jejer iki njukuki bakal jaman gratis, Pak. Terus sing ngekeki sapa? Ya urunan maksudnya. Pun ada 2 kebahagiaan bagi orang yang berpuasa. 1 bahagia ketika berbuka, nomor 2 berbuka ketika kita bertemu dengan Allah. Ketika nanti kita bertemu dengan Allah, puasa ini wujud, Pak. Puasa ini wujud satu bentuk yang sifatnya jisim dan akan menyelamatkan kita. Siapa kamu? Aku adalah puasa yang kamu lakukan. Sampai ngemen ke aku ning alam donya, moko saiki aku ngemen ke sampai ning alam akhirat. Nanti puasa ini akan menjadi naungan bagi kita, menjadi penjagaan dari kita dari api neraka. Allahumma amin. Lane ibu tulung sing urung nyauri utange poso, masih ada waktu 28 hari. Monggo ndang disauri.